Yo, cek komentar gila. Cek, siapa? Tak boleh iyo. Asku metu. Gue, as di mana? Saya undang mundur enggak? Saya lagi tanya tu. Yo, si, yo. Itu ya. Wah Juni kan mari kita ulang tahun. Enak eh, kita doa pagi. Kadun jeruan lain. Kadun jeruan. Wis tahu iku, wis tahu aku. Sing liyane ngono sing ati. Apa yo? Kan awakmu sing biasane karo dek, kok awakmu takok aku? Bukan selera ya arek wedok, beda-beda. Dene awakmu ngerti. Yo ora lah. Kan sing biasane dek karo awakmu. Si, iki jam piro saiki? Saiki jam telu sore suwi. Wah, ayo ndang koyo aku nonton drakor iki. Drakor ae. Gak bosen lah. Sik suwi, jam 6 sekan kok drakor iku. Wis to ndang, aku ki pengen nonton drakor. Sik suwi sik jam 6. Ya apa nek ditukokno jam ae kadhe. Kan bekne apik warna-warni. Iya sih, gak apa-apa jam tangan. Jam tangan ya. Kan saya iki yo akeh modele jam tangan yang internet kae. Coba oh pesenno lewat online ae, cek kon gak panas-panas. Oh iya. Sik yo tak browsing sik ya. Yo wis. Ya, nono. Niki ya apa iki? Jam ini. Api kuwi. Api ya. Iku kasih AE 1000 yo. Iki yes, kan yes, lumayan lah. Kok yo lumayan murah iki nang kene. Iya cocok kuwi ge Wahyuni, kan Wahyuni gede, tangane pasti cocok. Gede gede. Sik ya. Iya, wis kuwi ae. Coba lanjut lagi. Yo wis ayo. Cepetan tapi jos suwi-suwi. Siap. Yo. A few moments later. Ketane pesenanku tek bae cepet bae gitu kan. Saya tak cepet sik ya. Aku pengen ro pesenanmu yo apa tadi. Ambek iki konfirmasi sik. Yo. Ya misi. Ya. Ini alamatnya bener ini. Iya, bejo Pak saya. Oh, kalau gitu tanda tangan di sini. Oh iya. Iya, Pak. Terima kasih. Makasih ya, Pak. Oke. Iya. Nah, ini loh. Oh, yo, sistem barangmu. Ono isi? Iki loh, tak buka. Bene ono bome apa iwak cupang bengi masak di buku. Iya. Masakan iwak cupang enak wis gurih. Kolar wat menem buka. Lah yo kemana pesen. Engko siapa elek ngono. Angin yang buka itu ya opo ini. Oke, tak emang buka tak? Tak. Gak bisa ternyata. Gini.
wala. Ora. Awas engko iku rusak kok jame iku teko. Si. Cok abur. Suwene buka kono ae, Rek. Ngeli. Ya opo madhe pake sing dodol iki, Bang. Wes. Di ujunge. Iki buka jam tangan kok buka surprise. Ya apa iki sing dodol iki? Salah welek bungkuse. Kamu kayak elek gitu. Iki kepucu iki. Loh. Iki lho langsung bukaan. Nah, kitarian. Wah. Gak bisa, angel. Oh iya lo, duduk ya. Angel ternyata. Bungkusnya iki mang mari maksud e kok bungkus e elek ngono lho elek ka iki api mang mbok penek-penek mau iki jame le kok kena dipetek-petek ngene iki jame si nontoki iki lho walah nontok kartu garansi ne iki lho lah yung kartu garansi ini kok yang ini berarti kok ini dibujui bujui berarti yang ngat yo iki ini jenengnya palsu jamu terus ya apa ini nek palsu ini kok emang tuku nanti gak mau saran lo mau ngasih nombak-nombak no jamu sak jane tuku jam tangan iku nang Tokopedia ini The Watch Galleria walah gak omong ket mau kowe rata kok ning The Watch Galleria kui enek jam tangan iki akeh terus jam tangan iku asli enek kartu garansi ini resmi jadi kowe gak perlu khawatir ngerti mas tuku iki mau coba bukaan nang Tokopedia The Watch Galleria terus iki ya apa jamu sing iki wis buakan naik jam tangan ra kena juga lho iso dibuat temenan lho ya jane dibuat iyalah yo cepetan nang bukaan The Watch Galleria ya The Watch Galleria yo oh iya apik ya ternyata iki yo kan apik kan murah sih nang kene daripada nang toko mau yo nang kono iku saiki lagi ono diskon gede-gedean makane cepetan nang tuku ne Ya, itu kemana ya? Sing ae 1000 mau ya? Iya, sing ae 1000 ae. Belum urun neng kak. Duh, ya ora lah. Bocah kempul lho, kowe nukone kado wae. Kok aku sih mbok kon urun. Bebane gelem urunan ndodokno iku mau sing salah. Gak cepetan. Wes ae. Wes lho, api. Ya ya iki ya. Yo. A few moments later. Iya, kan cukup kan ini barangnya teko. Konfirmasi sih. Oke, cuman sih. Keren ini Gary. Iya, misalnya ini sampai mas. Pak Eman ya, ngirim ini mas. Oh, gak mesti sih mas. Oh, no, barangnya cocok. Tantangan ini. Bu, sing
dodol kak karuan. Oke pak. Terima kasih. Oke pak. Oke. Barangnya stok aja dong. Oh iya ya, stok aja barangnya. Encik tak. Coba cek kontak ya cek. Dari buka enggak iki ya, nggih tangan kesuwen. Coba ceken sik barange. Eh. Wah. Sisan. Awas. Nah, iki baru resmi. Sini untuk kartu garansi nih. Iki ini kartu garansi. Lah, iki baru kartu garansi resmi. Iya, jen mantap lah nang The Watch Galleria. Yo, mangane menenek tuku nang The Watch Galleria, nek tuku jam tangan, yo kan? Sip, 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 siap, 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 mantap aja. Oh, wes nanti kek no. Bungkus mana iki kartu? Mang dikek no ini yang lagi sebuah ini. Yo bungkus seneng. Iya, iya, iya. Wesnya simpen. Oke, oke, siap. Wes lanjut mana remnya nih? Ya wes. Iya. Buyar ae wes, aku ae nonton drakor. Ya wes. Action. Kak. Ini sih. Iya, apa benarnya namanya ini? Oh iya, Bejo, saya, Pak. Ini paket ya. Iya, ini. Oh, enggak tahu. Enggak apa-apa, pulpen, Pak. Cuk, sih. Pak, mana iki? Sing ngirim. Oh, kamu sih sana, Bos. Tahan kok ono insiden apa? Oh, barangnya elek. Oh, iki tahan kayak iki. Oh, tahan mana?